tak putusake dipegat pegat keputusane Mas Butet kudu dipegat pegat wis PN HP-ne sing gedhe apa aku entuk bojone iki kopi Sugeng dalu Pak Dalang. Hajeh, wah, sesudi kabaripun. Sae-sae lah kok niki kula diblasukke. Yuk dadi bintang tamu wayang. Ketemu ketek kopiok kali. Ora ketek munyuk. Wong nuwun sewu ndara tet. Wong ketek niku iso golekne pangan menungso. Sok-sok ketek malah apa ki golek ke pangan lah kayak kemidi ketek kayak kasile sing gawa wonge malah ketek ora tau katokan. Neng sing sembrono niku sakjane siji Mas Kirun. Pripun? Sik blusuke kula demu kiri kene iki. Sinten? Nusron niku lho. Coba deh mboten ketua dadi anggota DPR. Kula pun ajeng miso-misone mboten wani. Tang arepe dhek pundi wong ngene kuwi. Niku, niku. Asem. Ini wani ini ming muni asem, ajeng muni asu mboten wani niku. Iya. Mbon muni niku. Dereng. Niku ampun batin yang mecotot nggih tadi. Keprujo. Nggih. Niku lha piyayine karang nggih kanca. Ning seneng lakon demugi iki padahal. Nggih, nggih, nggih. Soale niki kutha sing kula antu-antu kepengin demugi iki. Nggih, nggih. Pekalongan. Teng Pekalongan kula anyep atine. Nggih to? Peka. Peka aja nganti kecolongan. Nggih. Soale kula saking Bantul. Nggih. Yojo. Wingi kecolongan. Colongane? Ah niku teng Bantul wonten kanca kula Hindu. Nggih. Manembah ning Gusti kok kon bubar. Nek Pekalongan peka tidak bakal kecolongan. Bantul wis kecolongan. Ya ya ya. Ayem mriki sowan Habib Lutfi. Napa melih niki pengetan hari sana. Niki yen priyayi Hindu jajar sampean iki. Sandangane niku kula dereng karuan. Napa? Niki upama digambar abu-abu. Ora cetha. Ming sing cetha nek njaluk niku. Apa nek agama iku kudu tak duduh-duduh. Aku sing penting ngoceki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selamat dunia akhirat. Amin. Pakaian ki rak mung go dinggo. Lah Habib Lutke bak blangkonan lah apa Sultan Hadiwijaya. Aku ki ya sultan. Wangsul ngetan maksudku. Bali rono. Ndara tet mau ngendika Pekalongan. Hidup harus berpikir yang peka supaya gak kecolongan. Yeah. Terus wong urip iso nek di Batang kowe iki wong Indonesia mergo cedhak Kabupaten Batang. Aja nganti urupe Malang karena cedhak kota Pemalang. Iya ta? Heeh, tur meneh sing digarap kuwi jombo mergo tegalane ombo cedhak kota Tegal. Nek wis nggarap ning kulo Tegal di mekemek pegele ilang. Apa? Megelang. Wis ben adoh ya, ben wong santrine apa kuwi? Anu bar, bandel kok serutu weten Magelang dang. Jenengan aja marah-marahe sampe apik kok rumangsaku. Kula nyuwun pengadilan, Ndara Tet. Pengadil rumangsamu aku iki hakim apa? Wong aku rene iki mung golek ati tentrem. Ya, betul. Oh, iki mumpung peringatan Hari Santri to sare. Nggih, nggih, nggih. Nggih to? Ngerti tegese mboten. Santri mboten. Santri pripun? Mboten ngerti. Mboten. Aladin wis sowan rene. Santri. Lesane tri. Telu. Lesane telu. Nggih. San ki lesan, tri ki telu. Telu. Siji agama. Loro budaya. Telu negara. Tiga hal iki kudu menyatu di dalam diri santri. Kudu ngerti. Lah kae Pak Mantap. Ngerti? Oh iya.
fotone wak mantep kok. Oh ye. Monggo. Ning rak ngentokke duit. Ayo. Piye? Napa? Kepijak. Sing cenanangan iku sukil sikil mok kek kurup, gendrodat sepatu, sepatu. Kula nyuwun pengadilan. Tegese nyuwun apa ki solusi. Kula niku rak bakul HP. HP niku sitok 500 ribu kula gawe murah. Lah niki tuku sitok kok kowe maling loro iki karepmu piye? Ku mau ketemu Ndrodat. Win, dawa tanpa bukti tak tuntut genti kelenger kowe. Nyapa aku arep mok tuntut? Kok kelenger nyapa? Lah kok aku iso nyolong bukti HP ku mok gawa loro. Ayo, aku ra meh manut omonganmu. Omong aku piye? Iki niki mang prisane Ndro. Lho kok iso tunggu siji ketek loro. Kula niku bakul HP. Sitok niki 500. Niki loro kudune rak siji. Dhek langsung jupuk dagangan kula loro. Kula takon, HP iki regane pira? 500. Nek aku tuku 500 tok kae pira? Tak wae siji. Ah niki le tuku, niki le ngenehi. Lho pripun ngeten? Ya bingungne wong ta. Lho. Pripun? Tuku. Niki nek ora wong edan dase ora enak. Dan siji bayar 500. Nggih. Sing siji dikek. Kula bakul HP. Siji HP niki kula dol niki HP second niku 500. Nek nah, tuku siji 500, sing siji. Piye karepmu kok kowe njupuk? Aku nek bayar kowe nek tuku kuwi 500 regane. 500. Iki lah. Terus nek piro? Tak wae siji. Ya wis. Pripun? Sik. Saiki digenahke. Iki kudu adil iki. Adil niki. Kok kowe mbayare siji, jupuke loro, sik siji iki. Monggo siji. Arep diwenehke sapa? Anggo diwenehke bojo kula. Diwenehke bojomu? Nggih. Ah gampang. Nek ngono ngene Mas Kirun. Pripun. Kowe ora perlu khawatir. Nggih. Aku mau HP 500, tuku 500, jupuk siji. Mok wae ni piro, iki lah kutuku, iki lah mengenai. Akhirnya loro. Tau nih bojomu? Nggih. Yo tau meneh ke? Nek dijaluk bojomu lho. Anggih kula keke, wong karang nuka kedeke. Ora perlu khawatir. Pripun? Lah engko bojone Marwoto jubuken diwenehke kowe. Cocok. Cocok to? Sampeyan ampun gawe kisruh ten riki lho. Lah diwenehke to? Masa kula banser ten riki kok kae lho. Nek karo banser ora perlu wedi. Aku ki ya bolone banser. Wong ngerti pripun niku? Bapene loro, sing siji nggo Marwoto, sing siji kanggo sapa? Bojoku. Nah, tak wenehke. Lah iki bojo nek dijaluk bojoku lho kula nehke. Ha iya wis. Wis aku kelangan HP ra apa-apa bali ning omahmu malah itu HP gwedhi. Sinyale iso kek kok lho. Abel kuwi. Sampeyan ku nengahe ning aja ngisruhi lho. Ndrodat ki wis adil. Sik to balekne. Kowe tuku 500, kilemu nek kenae pira? Tak wae siji. Wis sikile tuku kile ngenehi. HP-mu loro. Sing sitok kanggo kowe. Sing sitok kanggo bojoku. Nek dijaluk bojomu oleh. Oleh. Lah iya wis. Oleh kok. Oleh. Aku kelangan HP ra apa-apa. Biyuh entuk HP tombole loro tok titet. Ayo kowe piyo. Lha sebutan Pak Dalan. Betul. Hah, kalau betul kalau. Sik iki diurus iki. Iki kudu iki. Ya sik iki kudu diurus. Iki nek perlu PK iki aku, peninjauan kembali iki. Aneh niki nek miturut keputusane sampean kula kalih bojo kula gitu rak niki njur dijaluk kirun. Keputusane Mas Butet tak putusake. Dipegat. Pegat. Keputusane Mas Butet kudu dipegat. Pegat. Wis. PN HP-ne sing gedhe. Apa? Aku entuk bojone iki. Ngopi. Se. Ora iso se. Wes, aku wis kadung seneng lho. Ora iso, bojone iki luwih nom to sugih. Keputusane Mas Butet kudu pegatan. Keputusane Mas Butet kudu pegatan. Wes, sampean kudu pegatan. Pakde. Kowe melok mutusi apa piye iki
ben kenek marwoto. Aku malah tobok iki kok. Jan ketek kopiok iki. Saiki dadi mawut. Mawut iki. Nek bojo kula dijukuk kirun, keputusane panjenengan kudu tak putus. Putus to? Diputus. Putusake. Berarti wis putus sing entuk aku. Nah iya, wong wis diputus. Wis diputus, aku entuk Bu Marwoto, aku entuk Bu Butet. Luweh nom tur modis Jakarta. Apa jawabane matamu suwe. Sampeyan yo le mutusi ngawur. Ha sing akal-akalan yo kowe wong tuku sitok kok njaluk loro. Darane kowe iki rada gendeng jero ora apa-apa bul kowe protes to. Wis waras to kowe bulane? Wis, wis telung dina iki ning sitok yo kumat nek. Ya wis. Ya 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 ya. Matur nuwun Mas Butet. Karo apa iki runa Mas Marwoto wah jan. Gayeng ora kaya bengi iki. Ning yo gayeng wis lunas e kok. Apa-apa iki nek wis lunas gayeng. Aneh lho. Yo wis lunas kaya-kaya ya aneh nyambut gawe acara-acara ten yo eneng. Bape wis entek ngono lho. Ning niki malam ini luar biasa. DG DG Channel juga siaran langsung live streaming. Live DG Channel. Terima kasih untuk penonton yang netizen yang streaming malam ini. Pokoknya bosok channel-channel ini untung-untungan tau wis. Untung, ini Mas Putut DG Channel live. Terima kasih. Kini penontonnya Pak Mantep ini DG Channel komentari apa-apa. Enak lho aku melok dalang diunek-unek nih. Anu pesan komentar. Enak lho. Nek melok iki kok ayem. Ya angger gambleh ae kok ngono. Ya ora apa-apa wis kabeh iki. Mula ta mula ya Bakirut. Ngene lho. Nuwun sewu, iki nuwun sewu. Cangkeme dalang, cangkeme dagelan iki ngumpuli racun. Mula apike ayo ngomong sing apik-apik ngono lho. Nggih, setuju niku. Nggih, setuju nggih. Aku ya ora dalang dagelan tok. Apa? Ya wong jaba-jaba kan ngomong sing apik ben negarane tentrem. Lah, ngene mudeng to. Ya nggih. Ya. Nggih, sik, saiki ngene, tak kira nggo metah tumbasana. Iki eneng anu, eneng apa penari. Aku nggawa penari.